Selamat datang di podcast Dar Dar Dar. Silakan kunjungi kami di Spotify dan YouTube. Biasanya apa? Ya kayak biasanya. Selamat datang kembali di pagi-pagi ambiar Trans 7. Itu es. Facebooker iki. Iki Facebooker iki. Dahsyat. Sampai dahsyat. Dahsyat. Info iki lho dhewe iki. Oke rek, balik mana dek podcast? Vokalis yang mana ya? Saiki awak dhewe iki ndek Sebuah distro. Iya. Distro yang sangat legend poli. Di Kota Pasti Malang. zaman-zamannya Dewa arek sekolah pasti Rene. Rene. Jujukannya salah satu jujukan lah. Selain Ecoset yo ini ya. Ini. Malah angkatan lah. Lek legend yo enggak legend banget sih, legendan Jackie Chan rek. Kita harus teman tapi. Tapi Iya, Jackie Chan orang ngedol ngene iki. Foto lara deh. Lara. Ketemu jimat mang. Iya. Ya makanya mari ketemu Jackie Chan. Ono Ketemu Jackie Chan ya mang. Jadi kayak wong iku Misalnya sampean delok ndek story-ne podcast Dar Dar Dar. Wong iku kayak turunane turonggo ngono. Imang sik tas imang. Iya. Wis suwen gak anu. Yo langsung Perkenalan saiki kita Yo. bersama dengan siapa iki? Nama saya itu aslinya Fahrul Rozi. Fahrul Rozi. Iya, tapi Nama panggung. nama Nama panggung. nama TikTok. apa cosplay. Apa TikTok apa cosplay rek. Terus Terus di rek, underground. underground itu mesti sing sering nyeluk itu ya Roce. Roce iku Di- jeneng kok. Ya ini bisnis apa jenenge? Rote. Loteng iki nama Leveland ya? Yes. Leveland mulai kapan nih? Mulai anu Sebenarnya lah aku nang kene iki mulai tahun 2012 awal 2012 sampai awal. sekarang. 13 tahun. Cuman sebenarnya saurunge iki aku wis dodolan. dodolan cuman lek jaman biyen ku behen. Oh, baik. Behen dari soalnya kan medsos guru Konsi ya? koyo saiki. Konsi juga. Nang Ecosite iki. Iki kan aku lek eling-eling Mas Indra ro almarhum anu. Suwarse. Suwarse Burger Kill lho, Bos. Oh, Eben. Lah lagune iku aku seneng banget. Sing darah hitam, darah yang Ramadan. Darah hitam kebencian. Ketok kan jeb bapak-bapak. Iki bapak Iya. Wis kewu trek. Ya iku iki wis. Mulai awalnya si apa bahan itu tahun tuh ya? Tahun 11. Mungkin insya Allah tahun sekitar 2000 enggak ada tahun 2009 2007 itu 2006 niku Iya, zaman mulai biyen. ya. Mulai. 2008 nulis sih. Lah iku asal ae. Jadi saya elinge. logo. Waktu itu. Kalau jenengan Sebenarnya anaknya moro ya. gak ono bener. Bener. Iku pengaruh besar itu. Asline iku toh asline. Jadi biyen. Nentokno iki pirang tahun bisa arek-arek ae wis. Ya. Cari arek-arek. Ya, makanya banyak sing cerita-cerita nang kene iku sangat apa ya sing sampai saiki ku kadang aku iku menceritakan tentang judinan ngene iki pakai kesane lah wis. Ya. Dengan pasti kondisi ngono ya. pas masyaallah wis. Dadi contone saiki kaya si A ngono ya dijak masih Ya. ukurine rono dan sebagainya si cilik ya kan ya. Aku pengen dulu si SD Mas. Rene iku moro dhewe aku mben si SD lho kaya ngono iku sesuatu sing apa lah Jadi kenal sih ya. Masyaallah aku ya mesti iku. Wah iki sing biyen Rene ambek Mas sing nggo krip-krip iki. Lah, kadang ono sik digendong ibuke. Rene ibu sing digendong. Saya gantian saya iya. Gantian es. Ono sing ngono. Asli kok. Gantian. Ono meneh sing lucu maneh. Kan zaman biyen kan ya boleh duwe arek-arek biyen kan wis namanya rezeki kan kadang ya kadang di atas. Ya. Kadang di bawah. Ono sing kanca-kancane nggo sepeda apik-apik. Dek iku mlaku mrene. Saiki rene sepeda digotong. Ya sepeda pancet iki Mas. Yo. Saking sukses sih. Banggaan sebiran aku lho. Keren. Aku wis kejadiane koyo ngono-ngono lah. Dadi Yo. wis Ya untung sing diangkat itu duduk Pajero. Nek sukses dhek Pajero diangkat. diderek gitu. Tadi aku masuk memorable. Asli nyeneng lah jadi kayak ketemu pelanggan lawas yang ini Lawas. ngerti ya. Pasti. Aku pengen SMP dulu Mas. Saya gitu wis gendong bapak emang Iya. gendong anaknya. Bapake digendong tonggoe. Kadang ibu Irene digendong. Wis ngono-ngono lah rek. Dadi ceritane wis
kayak namanya apa itu ya dodolan umum lah ya. Iku Pasang suatu surutnya ono. ya iku mang dengan slogannya kan ono kan lifeline kan very proud of you. Wah. Artinya apa itu? Nek? Jadi aku sangat bangga dengan awakmu kalian. Tapi Kalian sing iki tuku pengguna ya, pengguna. ya Sing gawe. penikmat kula. Barangnya Kaya deh. ngono iku kesimpulannya kaya ngono lah. Sing gawe jeneng Lifeline apa kamu dhewe apa terinspirasi dari sebuah lagu atau Bener. Ya memang kabeh kan ono inspirasi ya. Dari waktu itu Lifeline itu kan artinya kan garis hidup lah gak salah ya kan. Ya. Iku judulnya lagune Rekress iku. Rekress tak kira Roma Irama. Gimana? Roma Irama. Iya. Ya aktor. Ya iku mang rek ya iku judulnya iku. Dodol apa awalnya sampean? Lifeline. Helm. Jadi temenan iki. Dodol Iya, saya ono helmnya. Iya ono helmnya kan. Lah Rasamu sing garai bertahan pakaian aku. helm ambek iki. Lah iki balik mana rek yo. Iki tak critane yo tak buka nang kene podcast sedan. Main nang kene tok. Iya nang kene tok. Ya nek kan soalnya bisa itu tok. Nah, opo kok ono helm ambek ono pakaian rek ya. Karena aku terinspirasi juga dengan iku mang Burger Grill mang. Album Dua Sisi ya. Dua Sisi kan menceritakan seorang Kimung sama si almarhum Ivan Steinbeck. Jadi si Ivan jeleke Kimunge iku apike. Lah lek iki Lifeline iki dua sisi. Lah siji gawe keamanan, siji gawe fashion. Iku. Dua sisi. Loe gawe gak ketilang polisi. Lah sapa maneh ngertian pintu kaos. Kok pintu helm ah. Ya, iku. Niat itu ku helm, tuku kaos. Kaos. Iya diblepet nang dasi. Ya itu memang terbukti rek. Makanya iku awake dhewe biyen sekolah kan ono istilahnya iku oleh nyantol ya ambil ilmune guru awake dhewe ya. Ilmu IPA iku jenenge iku tumpang sari. Ngerti ya? Ngerti gak tumpang sari? IPA tekan tumpang sari. Itu Bang Tindi. Jadi tumpang sari iku ngene lho, kesimpulane iku awake dhewe nandur pohong semua ya. Ya, sela-sela tanah kosong tayure telo. Lah dadi kan iso apa iku Agrari ya. Iso manen loro-loroe. Nek iso apa meneh kondisi kaya ngene. Iku wis apa carane bertahan. Wis iku tok rek. Wis iku tok ya. Mas. Produk andalane apa nek kene? Yo celana aku rek. Empol rek. Iya. Pesaingnya sebelah. Iya iki. Aku Asine kompetitor. Lek ben memang apa ya kudu kompetitor sih dadi saling melengkapi lah. Yes. Dadi kalau di distro iki gak ono iki kayak ngono ben diarahno. Lah kayak ben koyo ben aku saya cedek Desangel ben. Beberapa orang mengatakan awake dhewe saingan. Ternyata ya enggak. Jadi ketika golek barang di kene gak ono, pindah nang kene, ini gak ono. Kadang ya ono sing saling menguntungkan Mas. Saling teko kono nang kono nang kan disuruh kan satu arah kan. Iya. Disuruh sing nyuruh kok berarti teko kono iki berarti. Aman iki berarti. Iyalah. Iku lho. Kudune ngono. Jadi kan ya iku kok saling melengkapi istilahnya. Saling support. Underground rek. Tapi gak nganu gak sih sing gawe pesugihan narik terus nang ekoset tutup iki. Biasanya tak kono no. Kasi lek sama lu nang kono buka gak mesti ngono. Ayo tuku nang kene. Nang kene pasti buka. Lengkap. Kalau tutupe. Tapi sampean duwe rencana buka 24 jam gak kayak level sih? Kayak untuk saat ini gak ono aku. Saya suruh karir deh. Suruh karir lho itu. Diproduksi dhewe. Iya. Iya. Tapi itu terbukti ambek jangan jangka waktu sakmono suwene iso bertahan sampai ini Mas ya. Cuman ngelewati Covid lho ya. Yes. Enggak karena aslinya kan apa ya? Kabeh iku kan wong di prinsip ya. Lah sing tak pegang ki rek asline iku pepatah Yunani. Kalisari ya, Yunani di pepatah Kalisari. Yunani. Kita iki bapak-bapak arep metu meneh. Ya iki lagi kacau asli iki. Ini ilmu gawe kabeh. Sampean-sampean pisan kabeh gawe pedagang-pedagang. Telu kata-kata orang Yunani iki. Ya asline iku to. Dadi ya sabaros tenangos ambek syukuros. Duh, lampu. Serek. Sik lampu mati. Lampu mati. Jeklek ae. Hari lapo serakmu ser. Jeklek yo. Wah, sik rek. Kembali kepada Dewa Yunani Mang. Dewa Yunani. Pepatah Yunani Mang. Iya. Syukuros, tenangos sampe apa Mang rek sampe lali. Limos. Kudu syukuros, tenangos ambek
Thanos. Melongos. Sabaros. Oh, Sabaros. Uros, tenangos, sabaros. Lek gak iso kabeh dadi merongos. Kon ngerti artinya apa sih iku? Gak ngerti kan apa wae. Ngerti ya? Gak ngerti ya? Sebenarnya krungu kata-kata itu. asline api Kok iku. sampean tok sing ngeru. Nah, iku asline artinya yo kebersihan adalah sebagian Dari dari iman. Aslinya Iya. kebersihan itu sebagian dari Imron. Ya ngono. Iya kan biasa adan ya. Ada. Lagi. Ini kok gak apa-apa rek. Lho gak apa-apa. Gak apa-apa. Kamu Biasa bingung ya. bisa rek. Iki. Oh iya, Siapa iki iku ada Mang rek? Ono kiriman teko es coklat es pandan coklat wangi. pandan wangi. Es Pandan wangi. coklat pakai Guys, shot. shot. Guys, Shot. SY. Shot. Iki toko Shot. guru-gurune kudu ngono. Jadi sing duwe iki vokalisnya Warof Badar. Ya. Oh, iki vokalisnya Barof Barof Badar. Badar. Oke. Lah iki kaya vokalis kan arek pondokan arek. Iki Oh. banyune iki asli murni tekan Tekan musola banyu. Arwan. Gak tekan banyu. Coba tak inci bisa. Diudek sih, diudek Pira sih. pala sih? Aduh, masalah. Full barokah koyo dhewe nyembah Habib iki. Aduh, bahaya. Bahaya, bahaya. Coklat-coklat ya. Nah, iki Balik nang live lain mana wis? ya. Hmm. Tapi lek delok keadaan kondisi saat iki yo sing apa lek ngarani koyo Oh langsung nang rasa iki, Mas. balik saiki ae. Iya, Soale iku lho kan saiki lagi koyo ono apa lek ngene koyo Shopee ku. Oh iya. Ngono. Online lah. Online. Lah keadaan toko offline store apa distro saat ini apa? Pengaruhnya besar. Pengaruhnya itu sangat-sangat besar. Makanya itu istilahnya untuk penjualan yo untuk bertahan saiki iku keren pol wis. Nah, Cuman iya, kan bener. orang nggak tahu kan Heeh. bertahannya awake dhewe iku dengan cara apa Dengan kita cara nggak apa? tahu ya kan. Ah. Bahwa dia ngedol investasi awake dhewe mbiyen iku sing tak alami Kok saiki ini koyo sampean iya. wis payu kabeh yo. Jolo wae. Apa apa ini? Yo ijel quotes Yunani ku, Mang. Dadi iku mang rek. Tapi tak syukure lah apa ono lah. Istilahnya wis mengene tok lho. Nang titik saiki ya aku wis tak nikmati titik saiki karena aku sudah merasakan biyen tahu merasakan titik sing Joyo, jaya ya. Dadi wis ajur. ajur. Dadi wis ero kowe. Kita jalani ae wis ngono ae lah. Dadi Bonta sampai kapan wis kita juga ya gak tahu. gimana? Wis iku tok. Bertahan ae pokoknya. Bertahan. Ya, Mek, iku mana apa ngene? Konsisten. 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 Joyoe sampean biyen sampai sak pira? Apa sampean iso nang Yunani nanti Ya iku lah Yunani mau oleh iku Mang. Nah, aku Oleh waktu futsal. itu alhamdulillah iku iso Ngalano Deli Wafa. Ono kali wafa kan. Ono. Apa iku ya ono. setidaknya aku bisa menyenangkan orang-orang terdekat. Nah, Nah, iya. Wis yang iku. penting iku. Wis Iku sing penting iku ya. Paling Pertama, penting iku. ibu rek. Nah, ibu. Mak aku. Ada mak. Nek nonton ya iki kok ya. Aku almarhum. Rek. Almarhum. Nonton Dendi. Nonton Dendi. Tak salam iki. Tapi iso VPN ketok ya alam Barca. Dengan umut teknologi saya iki. Yes. Wis iku tok ae wis. Dadi kita syukuri. ya. Mas aku oleh takon enggak? Monggo. Kan sampean iki juga selain pebisnis ya, saiki kan wis menjarah ke konten kreator. Konten kreator. Dengan nama panggung Apa apa cosplay. Ya, sampean kepikiran apa tekan basicnya sampean arek yang di dunia underground, apa oleh hardcore. Itu tadi apa Nah, cosplay. ora nang apa iki lho. Iya, dan sampean ini konten ambek emak-emak lho. Jadi apa ya? Ini dibalik namanya kabeh ku kan asline iku awake dhewe kan seneng guyon ya rek ya. Nah, aku mek kemen menyalurkan ngono lho. Menyalurkan hobiku iku mang. Berarti enggak ono istilah iku aku sing kepengin enggak ya apa sih rek lek koyo ngene mek ngono tok. Tapi menyenangkan ngono lho ternyata. Dan sangat-sangat menyenangkan. Aku iso menikmati dan iso menghibur orang. Nah, Wis itu. iku tok. Malah ya pasti ya. Insya Allah, Kaitane Pak. apa sampean iku? Kaitane kepikiran konten apa cosplay iku lho. Lah iku waktu iku kan aku pertama iseng-iseng iku mang ya kan tak rekam-rekam. Cuman konsepku gak koyo yang saiki apa cosplay. Jadi aku mek pertanyaan-pertanyaan sing receh-receh ngono iku lho. Iya. Nang ibu tak selempetno. Enggak nang sapa-sapa Oh, kok. Gini. Wong bule tau ning kene tau bule. Bule Tak ini. kok nyanyi tau bulat ta. Nang kene gelem deh. Dadi dhek nurut nang aku iku. Akhirnya aku delok-delok oh iki koyo aku nyoba sih aku ketak gawe terobosan baru dengan gawe sorban kan aku ya. Iya. Ya siku gawe. Wong gak ro lek iku aku rata-rata. Karo lah guys, kaosnya streaming faktor ya. Salin Iku ternyata kok akeh sing seneng. Akhirnya dimaksimalno kostumnya iku ya Tambahin, gawe iya. apa ngene gawe Pokoknya putih ku Putih ku ya. Putih sembarang wis. dan Pokoknya ana sorbane wis rek. tipikalnya apa-apa sing ketok iso muge
Iya. Pedit. Pawait. Pawait hitung-hitungane nemen. Iki kan Lucu, sing sampean cosplay kan tokoh agama mayoritas ya. Iki sampean terinspirasi tonggone sampean majang kiai-kiai Pasuruan apa ya opo iki? Korek. Ora. Aku terinspirasi abe Paman Koper. Paman Koper. Paman ngono ah. Paman Gobel sifatnya koyo ngono ah. Oh iya, sifatnya kayak ngono ya. Oke. Oke. Gawang gam nemen ya. Kayak duwe koyo enggak perhitungane nemen. Asale iku ya ngono iku cerita karena sing di apa ya algoritma yang ngonoanku kan sing ditangkep kan lek jane iku konsisten iku ya wis. Ya, Makanya aku ya. oh lha iki kok rame. Dadi kan aku nyoba dengan berbagai cerita ya bener komedi pendek ngono iku. Dengan beda konsep ngene-ngene. Tapi sing kena iku cerita sing ngono iku mang ngono. Dan banyak orang sing seneng. Lah ibu-ibu sapa sih sing sejak Lah iku Mbak Tin. Mbak Tin kok iku Mbak Tin iku. Aku rek. Iya. Jadi aku pas live, biasanya aku sering live ya, live suka-suka ngono iku moro. Ci aku jangan apa? Oh, dede Ayo kan dong, aku mbok pas gawe apa iku konten jangan. Sampeyan tenan gelem ah. Gelem ya wis, ternyata klik dhek apik dhek. Cocok. Tak arano ngene-ngene mau masuk. Bojone gak muring-muring iku meja iki. Ya rada mencur enggak. Gak wani tapi nang apa ya? Iki awal respon keluarga dekete sampean moro ndelok sampean kok janji konten kok ngene. Iku respon awal. Ya siji guyu tapi gak kaget, soalnya aku senengane guyon kan. Basicnya senengane nang keluarga aku seneng guyon le. Dadi ya wis sesuatu sing biasa iki wae paling ngawut ngono. Wis iku, dadi wis biasa. Biasa ya. Anakku tapi anak kadang izin. Sak tambah bangga ya bapake konten. Iya lho, kanca SD iku rek yo. Mulai dulu kan. Ero kabeh. Iki mulai dulu iki. SD, ora sampe saiki padha ngono, bakos ngono-ngono. Kan ro jenenge, saiki kan ilang bapak. Iya. Canda-canda. Berarti wah ya iku gara-gara gawe iki malah kancaku ro jenenge Ayas. Tenang ae le, gak apa-apa biasa ya ben ngono. Aku ngono ya omane. Lanang ya cara. Umumnya arek sekolah lah. Iku luwe apa ya? Habit sing mending lah timbangane pembulian sing terlalu. Iya. Bapak iku mending iki nyeluk ya. Agus lho Bapak ya. Apa cosplay? Apa cosplay? Apa panggung ya? Biar itu apa panggung. nyel bapak iku ambek profesine. Iya. Apa sopir ya? Apa sopir? Ya aku sopir. Lebih spesifik sih. Ini aku LDG. Ono menerek kancaku ben lek ngomong ngono ya. Saken sampai saiki celuk soto. Bapaknya dodol soto. Noleh Kawan ya saiki. Ya eling-eling biyen. Sampai saiki wis, sampai saiki. Iku wis guyonan. Pancet soto. Lek celuk soto noleh lah. Lek dhek celuk soto noleh berarti kanca STM. Soale tiap sekolah SD sampai anu kan beda-beda celukane. Kadang anu kan ngono. Anak sampean mulai SD celukane apa ya? Ya apa cosplay. Tapi sih aman lah iku apa cosplay. Yo, aman untuk akun Tapi tok. enggak sih sing viewer sampean iki request. Pak, cosplay iki pengen gawe cosplay karakter-karakter sing hotpen ngono iku kan. Apa sampean batesi emang karakter iku. Lebih tentang cosplay apa iku. Aman tapi iku enggak kowe, enggak. Cuman kadang iku orang lek cerita wae ngenek ngono iku yo. Sing komen iku dipikir ku temenan. Podo iki koyo sing anu. Iki wong kok ngene contone koyo nemu dhuwit yo, kontenku sing nemu dhuwit, nemu dompet. Ya kan terus tak kei dhuwit tapi tak kon nyusui ngono. Pusing temenan rek rek. Iya Mas. Kok koyo ngono aku lek dadi sing nemu dompet tak uncal nang kali. Iya. Jadi ceritaku wah alhamdulillah kena nang wong itu nang padahal kan nang konten. Sering terjadi ku. Nyampe nang realita di masyarakat iki mah. Akhirnya kan nang realita iki. Ono sing megelo meneh iki rek yo, sing megelo meneh kan aku ndek kampung kan ono wong senam kan. Ae Bu, tak ketang WA menit nggih konten baku. Seneng kan wong-wong iku ibu kan seneng ya ya. Sret tak kaya ngusap ngene wah. Ngono ku ono sing komen ngene. Kan apa iku aku kaya nyumbang ngono lho. Tapi padahal gak nyumbang mek ngitungno dhuwit oleh anu to. Ono sing pusing ono sing komen. Untung gak dimasa wong. Kale kaya ngono. Tapi aku seneng karena kok apa ceritaku kena nang wong tenan. Yo, relate ta. Apa nek emak-emak ndelok sinetron pun iku koyo seakan-akan iku ndek uripe. Iya. Kan kok real lho modele. Padahal ya noyuk ya. Iya. Iya, ngono iku.
Tapi balik mana distro ya? Nang Oke. ya live line mana wis. Kak, ini distro pada umumnya. Saiki kira-kira buka distro work gak sih? Dengan adanya Potensinya ya apa? potensi ini apa dengan adanya kayak online sing masif kayak saiki. Ya, Oh, bukan sebenarnya distro offline. sebenarnya Offline, sih offline. aslinya apapun lah anjane awake dhewe ku duwe konsep iso ae pokoknya sih. Yo zaman saiki yo kudu mengikuti juga. Nah, itu. Dari cara promosi juga, Iya. nyopot-nyopot konco itu mungkin impact-nya mungkin ono walaupun nggak sebesar apa ya oleh gak koyo biyen maneh. Iya. Karena kan dhewe online itu kan harganya kan Karena Gendeng-gendengan. ya kan. Nggak iso Ya di- dikatakan rusak wong iku nyambut gawe ya repot Iya, juga. bener-bener. Pasar bebas ya. Repot juga kan. Tapi kan dibalik meneh kan kualitas juga. Iya. Tapi lek sing wong ru kan mesti oh aku wis wegah Mas tuku nang kene mending nang kene. ya, lah. kan mending delok barangnya langsung. Ah. Sing tipikale wong mek ngono. Ono Oh, iya. si akeh sing koyo Kan ngono. ono peminate dewe-dewe kan. Apa meneh kayak fans berat. Yes, Kan. bener. Nah, Bener. berat, bener. live Iya lens. memang NFV. sampai saiki ono iku masih tak critakno sampai ngejak dulure iku sampai saiki ada. Sampai ana sing kerja nang luar kota walaupun sudah enggak ketemu secara langsung dek masih order. tetep order tak kirim ono. Kadang ya belas seminggu ya ono. Iku sampean belajarin nang sapa? Koyo perkembangan zaman marketplace terus tatanan Instagram. Aku iku takok-takok aku rek. Dadi ono kanca ngene-ngene dadi Oh, gawe. gak isi takok ya sampean ya? Heeh. Masih nasi nom-nom Iya ya. lah. Nah, Kudu aku adaptasi lah, tetap betul, adaptasi. betul. Ambek cek ro apa sih sing dikarepno arek-arek Ya, iki. Iya. Cuman kan memang apa ya lek kaos nyene kan kadang saiki kaos band sing rame rek ya. iya, Kaos iya. band Ah. lek kaya band iku koyo gak ono matine sih sebenarnya. Ya. Cuman mulai dulu. Cuman ngene lek kaos band saiki kan arek saiki dicekel dhewe-dhewe. Ya. Ya Dra ya. Ya, ya, ya. Lek zaman band kan semono band enak. Sing tak kena ngerilisno. yo. Nah, iya. tak rilis tak kei royalti. Saiki rata-rata dicekel Cekel dhewe. dhewe. Pinter-pinter ya mungkin ono sesuatu lah enggak tahu. Iya. wis. Dan saiki main CV kan open PO sih. Nah, iku bener. saiki lek jaman ben kok kan Kan video PO, sih. kan PO, Oh, ready no. stock. Langsung produksi ya, di restock. stok, langsung di toko. Kok Ngono semua tok, ya. montek ngene ono peminatnya yo gawe maneh. Maneh. Wis ngono wis. Saiki enak iso Terus. PO dadi iso sesuai karepe arek. Ya. Kene kok PO-ne piro, Saya kene kok sopo. nyetok mek piro. Jadi Ya. gak terlalu memberatkan gawe produser di sana. Bener, Nek bener. admin sampean. Gak duwe aku dhewe Oh, wis. tandangi dhewe. Opo ae wis. Nek egoe sampean buat leveless iki. Lu menjurus nang apa industrial kayak apa memang pure nang musik kayak apa? Umum sih aku Mas. Umum, Umum ae yo. Karena aku ngono wae. pokoknya payu wis Mas. Hmm. Ya cuman tetep aku iku kan yo nang arek enom. Cuman lek untuk celana yo, terutama kayak produksi sing celana kempol, ambek celana Cina-Cina ngono kan istilahnya iku arek enom gelem wong tuwek gelem. Ya, iya, oke. iya. Ah. Dadi aku ku mocoe ngono ae. Hmm. Dadi umum lah, sik seneng arek enom seneng arek tuwek seneng. Iku sing dipikiran ngono koyo mek sampean tok iku. Revolusioner. Generasi. Yo tekan Yunani. Kan Yunani iku paling lho. Sabaros Kok tenang. sensi, Mang? Kok kuliahane gak kira mikir kok sampean iki. Ya, Apa sih disitu. ndek level ndi sing awakmu rene langsung. Oh, tahun ini nggak pede? Tahu tuku hem aku eling aku. Aku nek gak hem apa ya ganci iki. Ono BTS Zaman nih? SMA gitu. Oh, beda SMA berarti. Kan lo BTS Itu papinya iki. Iki ya tahu iki. Tahu aku biyen. Iki rekane iki. Tuku kempol Lo kan Aman. padha dodole. Iya ya. Kita curhat-curhatan. Iya. Ya apa cah dino iki? Ah. Kosong bae, oke. Nah, Kosong. iya. Kadang lek riyo ya wede. Ya, Ya kok oke. habis piro? Aman lah bae kan bae. Aman, oke. Tutup aman wis, Jen. Kan awake dhewe kadang kerja sama ambek penjahit ngono ya. Wis pokok amin 7 0. Nol kalau iya seminggu wis gak Biyen kerja kadang wis. saurunge seminggu wis 0. Saiki kadang H plus ae sik min. Plus Yes, ya. iya, wis. Ya wis Sampai kabeh. zaman lah ya. Anu. Bolak-balik. Bolak-balik Bolak-balik. Ya zaman. pinter-pinter awake dhewe iku ngene ae rek saiki rek. Wis gawe kabeh ya iki gawe Ya, aku. iki rek, awakmu ngomong kabeh. aneh iki. Serius iki. Gimana? Dengan kondisi apapun itu damailah dengan diri kalian sendiri-sendiri. Walaupun itu sulit. Ya, Wis. ya. Wangel. Kayak kunci keikhlasan sih. Iya, iku nang Mana syukuros. ikhlas iku, Mang? Syukuros. Syukuros. Syukuros aja lali sigarilos. Ya sih iku mah. Lah iki kerja iki biyen ben-benan terakhir 2006 ya. Aku terakhir iku band-band. Iki ngomong band ya. Ngomong band Oh, tadi. ya saiki nang men. Saiki ben-benan nih. 2002 terakhir main Oh, iku bagus. nang acara MCHC Hardcore
for all egg lek gak salah insyaallah. 2002 Wis iku ya. Setelah itu wis tenggelam. Iku 2024 iku wis 21 tahun mandek Iya. dene. Dan iku nama iku dari beberapa orang sing memang ngerti Roje. Ya ro lek Roje iki pagar besi Pagar ngono besi. lho. Ya. Oh, iku ben lawas terus sampe Iya, Mas. Yes. Itu kayak jeneng Lah anyar itu iki ya. apa akhirnya kok memutuskan untuk ayo dhewe maneh. Ya, aku pernah lagi ngomong sudah tak panang podcast Prakros rek. Iya. Oh ya. Ya, tapi Berarti sama sampean aja sih. Anu elek ngono, cek gak padha ngarang ae wis. Hmm. Apa tak tekno Jadi- maneh? Iso Mimpi aku, tekan mimpi. Yunani Iya. kan. Mimpi ketemu Zeus iku Mas. Mimpi aku kan aku ketiban Mega. Tiba cecok. Akhirnya aku mang, ono konco ya, aku mang konco sing gitaris kebiyen iku rek. Iku sing sangat berjasa iku sampai saiki. Dalam arti sing mengumpulkan bola-bola lawas melalui aku. Ya saling iseng-iseng sih pokoknya sak lagu lah ngono lah. Jadi kayak kenang-kenangan ternyata ya wis jenenge apa ya Oh, iki kasarane kenangan to. asale karena dhewe iki dasarnya seneng ya kan. Ya wis. Sampai iki sih gendut dengan keluargane tau ben-benan. Lah ya iku, koncoku iku. Iku karena arek meneng kan ya. Meneng iki gendut siswa iki dar-dor iki Malang asli. Tabas. Biyen kan arsipe ya. Oh, saiki ya. Suwun sak durunge ndut. Tadi iku cek wis gawe video klip lah situ ae. Oh, cek ngerti kabeh awake dhewe iku maksudnya dulur-dulur awake dhewe anake dhewe putih mbesok awake dhewe iku kero lah awake dhewe iki tau ben-benan. Meninggalkan jejak di sosmed juga. Nang penting hidup itu. wis. Lah kok arek iku pas mes tahun iki Desember tahun wingi gawe klip iku. Ini Malang iki, gendut. Saiki nang Kalimantan kae. Mana Kalimantan? Anu ben-benan di EKN. Tuh, ono sih an. Ono. Demis ning ngono sih an. Iku ya Mbak Udin, Jenis sampai yang kita aja, sih, terus screen sampai factor. keco karena sibuk, ya wis. Udin screen factor terus ngejaya. Jadi istilahnya untuk saat ini Pak Garbi siapapun, jadi biar apa ya, ben seduluran. Keluarga. Keluarga. Apa sama bulan Oh, ya. oh, wis lama ono waktu. Selama kita. ono sampean wis ya Iya pokoknya. lah. Iku Gue rek. di pagar besi. Vokale iki ta. Dadi iki mari rilis video klip buyar wis ya. Enggak, ternyata enggak. Ternyata enggak. Awalnya pengen buyar ya awalnya. Ya. Awalnya pengen ngono tok. Pokoknya ngono tok. Ternyata Tanggapane wong-wong ya apa? yo akeh sing kaget, yo ono sing seneng, ono sing Udah iso ngeplak. Cek ben-benan ae. Wis towek ngene-ngene ya apa maneh. Ya iku mang lho, apapun iku akhirnya iku ya iki malah ngomong lagu ya, lagu sing waktu iku single iku dibalik meneh kok nang awake dhewe iki mang rek. Awake dhewe mbiyen katakanlah punya kesibukan apapun ya. Mbok awake dhewe pertama ben-benan ya, Ya. karena sibuk. Gak iso. Akhirnya kan Bener. meninggalkan ben-benan iku mang kan, sret. Tapi dengan berjalannya waktu walaupun nggak tahu iku 5 tahun, 10 Iya, tahun benar. dan seterusnya. Kita itu akan Merindukan momen dan iku ya. merindukan momen-momen Iya. seperti itu. Akhirnya membeli masa lalu itu. Akhirnya iku mang bener Iya. munculnya cerita yang belum mati. Cerita yang iku, Mang. mati. Iya. Iku single Pagar Pagar besi. besi. Oh, bisa liriknya dinikmati ngono. di Ngono. apa di Spotify. YouTube, pakai wis. Spotify, aman. Pornhub, Examster, kano. Stasiun Kota Baru ono rek. Diputar nek stasiun rek iku rek. Lah tapi iki terakhir ngetokno IP ya? IP 4 lagu Iku iku. ono fisik ya? Basicnya sudah di apa ya ditolong ambek temen juga Ono Record Ono Mas Record. Nabi. Ono Nabi. Oke, Ono Record. Terima kasih Ono Ono Record. Record. Thank you Mas Nabi. Terus Iku ya lagu lawas biyen sampean. Enggak hanya sing Wali gawe sing Udin. ben Wis gak ono ben gak kayak lagu, Bro. Ben ngoper-ngoper ta ono ya? Yo Record iku mang. Record iku ya. Mungkin kan saya kembali Pagar Besi ini memang kembali beraktivitas mana ya dengan teman-teman yang lama sedikit bernostalgia ya. Yes. Ono enggak sound pas zaman sampean manggung? Terakhir manggung atau pas berproses lah mulai di latihan di studio tadi apa? Ono enggak cerita-cerita lucu sing waduh nek ben sampean kumpuli mesti diceritakno kok eling enggak rek? Ngene rek. Oh iya. Iku lagu. Oh iya mesti iku rek. Dadi ya makane balik meneh iku mang awake dhewe mesti akan apa ya? Momen-momen kayak ngono iku. Ya iku momen-momen kumpul wis gak kumpul akhirnya ya balik meneh sing diomongno jaman biyen. Ya ceritane kaya mainan di biyen nang Kediri tahu.
wis dengan numpak opo dari lain ke Sepur. wis kok ngono Nembak. saiki kan main arek ya wis Numpak sepur nembak. Mbak sepur yo pepok turu Piye nembak piye? Iya, pepok turu nembak. tahu iku ate nonton Bro ambek golongne Mas Agus Moron CS ben dadi nang kene mari ngono di tengah-tengah perjalanan iku kan ono masih apa iku jadi Ya masinis sih. masinis sing apa Iya kok Mas, apa konektor. Bapak turu, bapak anu dibuka gak tangi-tangi pesi-pesi. Tapi ono mana sing brengsek apa yo? Banyak. Kebetulan pas di stasiun muter rene. Ono sing nglakoni ngono. Asike zaman biyen niku ya kan. Zaman Gak iso Zaman dahulu iku. Gak iso Oh ya di aplikasi no saiki ya. Puncal no kan saiki. Gue kudu ono tiket. Iya, kok di Didolon. Gak oleh. Apa meneh awakmu nggo kenari kancane sing grosir tekan Ono nek ono gudange. Iya, saiki wis gak koyo ngono wisan jaman. Iki kapan rencana main iki pagar besi iki? Iki sing jelas sing pasti iki WOP. iya, lonjeng iki BNPB 13. Oh, lanjungi WOP Januari. Januari rek iku rek. Januari insyaallah. Boleh nggone di Wih, sing gak Januari tanggal 18. Rek, soal panggon apa wis cek jare. Oh, iya. Bocah balik ae wis gak mikir Sampe ini maniku. bintang tamu. Wah, Headliner yo. bene sik anu rek. Bene kan ya wis pokoke mengikuti ae lah wis. Kene Ya. mengikuti. Wis waya macakno Mas. Wayahe iki. Saiki wayahe macakno pertanyaan dari netizen. Ono ta rek ngene. Ono ta, ono ae. Kan akeh sing kangen sampean iki. Iki wis setara liputan 6 nih. Iki sing gak nasar ya. Iya. Oh, gak ngono apa ya? Gak ono apa itu. Oke, ndek kene wis. Gantian ae. Sik rek ya. Sabar. Sabar. Ros, tenang Pertanyaan dari Syukuros. apa jenenge Dot? Kanca takon apa ngene kon iki? Arek-arek bertakon. Arek-arek bertakon. Mas, sampean wacana sih. Oke, yang pertama dari Apa iku? Nata Gitarisik. Warek gendeng. Wah, ruwet iki jelasnya pembahasan iya ruwet. Iki gak takon iki. Ono. Iki takon iku wis. Apa? Iya iki ngewangi Pak Besi. Sudah. Lu nata melo dia. Melok pencilaan nek main. Iya. Tapi kali iki kena anu kok. Apa iku jadi sing penyakit kudu sing menyelam-nyelam. Ambeien. Kudu. Oh iya. Stroke kan? Kudu arek apa ngono iku jenenge. Apa ta kena apa ta? Arek apa sih rek ngono iku rek. Epilepsi ya. Kudu. Cuk epilepsi. Gak iso meneng iku lho. Oh, aktif ngono ah. Aktif, Hiperaktif. Iya, kene. Dibayar kan. Oh, dibayar hiperaktif. Enggak, tiba-tiba terbawa selalu nang gunung lho. Oh. Ketemplean. Ketempelan Yunani. Tapi keat kon. Oke, saya next dari Lucky Nindi 34. Ya. Lucky WOP. Yo iki, my friend, yo. Tolong takono ya, Mas. Kok iso ganteng kayak Ariel ngono? Oh, iso. Lah aku nyeneng arek rek. Ya baik nyanyi Ariel Didi lagu Ariel Didi. Kudanya malam. Iso iku ben gara-gara cinta lah iki lagu iki. Oh. Ya wis iki tapi gak koyo arek lah aku. Tapi nang Aku anu deh. cenderunge nang iki lho Lukman. Lukman Sadikin kan lah. PT ya. Lukman biasa ngimami ndek nggonku lho. Next. Kak Cep, dari Agustinus. Waduh. Sapa? Agustinus. Nawi. Oh, Nawi ya. Kak Cep, pemanasan sebelum perform masih pancet tapean. Melamir tembok itu. Kak Cep, saiki kayak push up ya iya kan. Aku saiki salat istiqoroh. Sholat istiqoroh. Wudu, sing sering wudu aku. Sing sering wudu aku kan. Saiki. Sholat istiqoroh kan entek lagu iki lagu pertama lo kedua. Sampai ngono ya. Tapi ngomong-ngomong Bahemot kan ya ngono bae. Salat istiqoroh. Nang gedang. Iki next. Thank you. Dari Wahyu Setio. Oh, ayo ya. MU apa Liverpool? Liverpool. Liverpool. Apa MU? Liverpool. Salah. Saya ini lagi hancuran sih terakhir sih. Siapa mana? Satu pertanyaan terakhir dari Mushroom Power Bima. Mushroom. Tips menjaga kewarasan di negara yang sakit Samroje. Waduh, apa kira? Apa? Menjaga kewarasan di negara yang lagi sakit. Oh, tip menjaga kewarasan di negara yang sakit Samroje. Wis iku mang damailah dengan diri kalian sendiri. Wis karo maneh. Pepatah Yunani kemana? Pepatah Yunani Syukuros tenangos. Kita sahabat Gibran. Gak usah terlalu ngurusi negara sampean. Mumet dhewe sampean kok.
Oke, Next, mana apa lho iku? iki? Kok takon pindho iki? Apa iki? Balingan iki. Agustinus iki. Oh, nawi, hawa tak takoki. Cak ono karet talang ah. Levelan itu kok bangunan lho. Iki mokonge. Aku gak dodol iku, gak dodol. Anu, aneka baut deh dodol. Langsung no drop ae wis. Rumput sintetis tak doli. Rumput sintetis. Lapangan padel iku lho. Kate anu apa jenenge helm, dia bilang helm tapi helm iso. Iso iku. Aku nek kene emang ya kesanduk Grindro kok niku. Asline entuk bangunan iki. Oke, lanjut ya. Oke. Dari 03. Oh, iki sing duwe Zero iki. Oh iya. Cara bertahan dengan offline store di era marketplace. Maksudnya sampean iso bertahan iki di era digital saiki iki lho. Iya. Ya iku mang pelayanan iku mang rek. Jadi pelayanan terus upload ya story iku perlu dan tetap menjaga silaturahmi dengan pelanggan-pelanggan lama. Iki Wis sing iku. ero Mas Ya. Wajono. Itu selama kita itu apa ya menyenangkan pembeli dengan guyon dengan ini takok ya apa kabarmu ngene wong iku gak kepintu kok akhirnya tuku Gak beda. walaupun akhirnya mulai nangis getun Karo iki sih. Jadi semacam buka gendam ya. iya Karo apa ono ndek gini iki. Iki Iya. selama 2012 ya ndek gini. Iya. Ya pancet. iya apa maneh Sing speret wis koyo ngono-ngono. ya no wis gede-gede aku pengen gede-gede dengan cara Mas Ya. Bapak aku dengan caraku sendiri ya Gede gak suwe. Iki. Iya display apa ya ngene. Iya, sini iki. Pancet iki. Ya iku mah 10 tahun mana Rene. Ya pancet kene. Amin rek. Gak beda-beda no antara Gak beda-beda. penjual pembeli sing tuku mek siji mbek tuku sing entek Ngurus. 17 juta. Perlakuane Gak beda. padha ya. Pokok ojo matur suwun dan sehat selalu. Wis. Iya. Terus. Jangan lupa kembali lagi. Oke. Hmm. Aris BGS. Wow. Kok aku gak tahu krungu levelan ya Mas sejauh iki segmennya apa? Kurang Anu awakmu iku Iku mangane segmennya berita tengah malam ya. iya, main game terus. Iya, ngene iki koncoku arek metal-metalan tapi dhek gak bangga mbek produk Malang. Sing dibangkakno zaman iku ya band-band Bandung, Oh, iya, band-band iya. Bandung. Iya, pada waktu itu memang iya, Sampeyan iya. kandhani lek Ya, disupport disupport. band Ya itu Bandung. sebenarnya hak kamu sih yo. Kan milih apapun boleh, tapi lek iso kan ngapain kamu pergi jauh-jauh kalau di sekitarmu iku ono. Rungokno iku. Ya kan. Padha ambek kon amal. Lapo Iya. kon amal ado-ado lek dulurmu sik leleran. Nah. Iku jam kali kau. Rungokno bisa. Tapi saiki sik koyo ngono arek. Yo, itu hak kamu nggak apa-apa. Tak. Auzubillahi min dzalik. Iki teko anu Grasear. Lek ana arek cilik rame ndek masjid terus diseneni ambek sing tuwek, sing dosa sapa? Sing tuwek. Duwe. Soalnya aku tahu seneni sering biyen aku cilanku. Iya. Iki ngalami deh ya. Pasti. Sing penting rek rame tok sih oke lah yo. Iya. Pokoknya gak adus nih masjid lho. Iya, bener. Masjid adus ngoyo iku. Cuma selama nggak Hari itu membahayakan di sini. aja nggak apa-apa. Kan jenenge pelayan-pelayan bahkan Masjid kan untuk umum. ya kan? Kadang ono iya. wong sing sepaneng Ono, iya. Ini ono. mau Dikeplak. iya. Gak malah- sembayang malah mana. traumatik. ini kok gak gelem nang masjid Ya, itu maneh. traumatik emang. Tapi Bisa sing dituntut gak ngono iku? sing mangkel di iku akhirat lho. lho. Bisa. Iso. Iso. Apa meneh sing ngene, kon pas sujud moro dijungkrakno sikilmu cekelin di start. Ono. Aku tahu iku. Ya masih Tahu. Kadang pas kene ngomong lah zamane biyen ya. Iya. Wis kene iku wis apa iku wis jenenge ngono iku. Sujud ngomongin ndok dicepet. Dikira kamu. Udah kowe iku. Petik mangga. Oh, wah, zaman biyen iku tapi yo biasa salah, wae. Nek salah wae. Yo, ono sing ngono, ono sing kadang iku kan gak kampesan dibuka. Iya. Iku wis dolinane awake dhewe. Iku memang koyo ngono, zaman biyen ngono, tapi ya apa maneh jenenge. Jenenge Lek kan arek cara cilik ya sepi ya. Soalnya Iya. kok orang anak cilik-cilik iku sing gendani sampean di dalam masjid. Nah, ben bakali kan rek ketemu. Iya lah. Sini ya, iku. Yang penting ku penyampaian aja. Iya, kita harus merasa nyaman di tempat itu. Yo. Setelah itu kita bisa cinta di tempat itu. Bener. Tujuan ibadah lah Iya, boleh ya. heeh lah. Iku. Tapi badannya tambah. Kan di kayak nanti
bisa dibedakno mungkin arek iku sik 10 tahun ke bawah lah. Lek Iya. SMA gak mungkin lah Gak mungkin kok ngono. ngono. Tapi lek SMA biasanya peringas-peringis. Iya. Apa meneh iki temenan rek kan. Iya. Lek ngono iki aku yo. Aku wis kusuk rek temenan iki. Ketemu lek kata sembayang ya. Yo lho, tang takbir ping 7 iku langsung ngene. Otomatis lek kecelik ae iku ya. Otomatis kan guyu enggak ya aku mau sampe weteng loro gara-gara ngono iku. Ono iku sing ngono. Tapi iku kan lah konco, maksudnya makmum. Iya. Di dino ya wonge wis almarhum ya di masjid ya. Iku ono sing nggarai chaos wis. Soale imam ngene. Allah. Tapi ono nadae jan lho. Iya. Bismillah. Akeh iku. Iku biasanya umur-umur 50 60 tahun ke atas. Iku koncene langsung ambek anu soalnya ambek ajal. Buri kan wis dibayangi malaikat iki. Iya lah iya. Iya. Soalnya iku kudu ngono. Kudu di fase-fase. Fase-fase no iku mang. Oke, terakhir dari Rijaldi iki drummer Explore. Oh iya, Rijaldi. Rumus konsisten sampai sekarang apa, Iku mang Wis dijelasno akeh yo. wis jelasno. Ya supaya tetep produksi titik-titik iku pelayanan iku Yang penting pelayanan itu ya. ya pelayanan paling utama iku. Masalahnya iku aku sing sering tak hadapi. Biyen kan aku diadak buah kan rek ya. Sampai ono salah satu pembeli atau pelangganku iku yo. Iku gak gelem tuku lek gak ambek aku. Oh iya. Sampai tekan kono ono. Oh, mereka daden apa iku? Ya omong-omongan mang. Kadang jauh donga. Iku sing larang iki. Ya ngobrol iku mang. Iya. Penting boleh. Iya. Penting boleh. Lek soal apa cosplay iki ke depannya apa sampean? Ya aku tetap gawe konten paling, insya Allah tetap gawe konten ya dengan konsep-konsep Ono sing perubahan, komedi. baik perubahan. Lek perubahan kok enggak. Ya, Cuma memang sih, kadang iku rek ya aku kan gawe iku kan enggak apa ya. Enggak moro tak tulis dan sebagainya kan. Jadi wis aku ketemu wonge. Wonge enggak lombok ya iku langsung tak Natural. ajak iki gawe konsep tekan lombok iki Mas. Gawe apa ceritanya tekan lombok. Ngono asli. Tapi kan di luar iku kan sampean pasti pernah menonton suatu konten yang mirip ambek punya sampean. Ono inspirasi gak? aku Heeh. karena apa ngono iku ya mesti ono sih titik-titik tapi enggak 100% kita itu ngiru lah. ngoplek enggak. Dadi aku mek contoh ono cerita iki Mbak Banyol iki ya. Tapi tak senangno. Gak Iki 100. Yunani enggak iki? Iki anu, iki rada nang Iki Austria iki. Austria. Marto. Austria black metal iki. Ya sing ngono-ngono rek, wis rek. Dadi wis alami ngono iku enggak pernah sing jiplak. Ya mungkin ono kadangan iku sing cerita-cerita sing Banyol, tapi tak kembangno dhewe lah. Oh. Masuk iki. Oke, wis ngono ya, Mas. Ya iki ono tapi kok mang dijawab deh koyoke. Apa iku? Konsisten mana, Mas? Gak tips gawe lek wong pengin gak distro lho. Tipe ya iku mang ya selama kamu punya modal, punya konsep, modal utama. Konsep. Sekarang itu modal gak harus double. Iya. Nggak bisa karena masalahnya kan kondisi seperti ini perekonomian lek gak double. Ya triple Ya, pasang 4 kali lipat. akhirnya kok modalmu iki kepangan sisi entek. Iya, pasti. Langgenku asine ben akeh rek ya. Iya. Iki tak pangani titik-titik. Kudu Biasa. iku sing mangani aku Dhewe. dhewe. Wis Katut. Ya wis. Ya iku mang tak baleno. Entah sampai kapan wis tak jalani ae lah wis. Ngono ae. Iki ndek kene iki lek golek band vintage kudu vintage luar negeri lho ya. Ya, Vintage ya, Malangan iki lokal. sik wake iki. Ono. Di konco ngomong sapa Iya, mang no, konco ngomong aroma sing gak seneng barang. Bandung. Streaming factor. Oh, Aris. Aris ya Ya sing iku. seneng Bandung. Yo, iki akeh iki lho, screaming ono. Aroma. Iki band sing wis buyar-buyar iki ono iki. Ono ya. Nah, iki Aman, Arema ya ono rek. Normal. Normal. Iki wis buyar iki ya. Ono. Ono. Cepet mari rilis Rilis. SFAC iki lho. Ono BL. Cara mana iki kok didol kene tok. Antipati ono rek, antipati BL lagi ini. ono. Pira juta Bunda. iki SF iki rek? SF SF langka iki. 1 juta selawe. Sampai di plastik iki rek. Ya kayak gak rusuh pasti iki putih asale. Kaosnya ono SF SF ono, PCAC ono, titik-titik. oh, iku. Karena antipati wis brand-brand lokal-lokal Malang ae lah. Malang, legend-legende Malang. Pagar besi ono rek, Bakar besi. Ono ya, Ini dewe. Lah sing ben anyar-anyar ono gak? Aku gak duwe, ya iku mang Gak duwe, di anu dhewe kan Iya. bararek. Oh iki. Kowe iku pakar brimob iki. Kudu iku. Dimitili. Tutu. Ditipane wong ya. Titipane wong. Oke wis ya, ngono ae wis kae ya. Wah. Ya wis. Sungkan lek suwe-suwe nang Ya. apa. Iki sang ini mami nek rame. Nek mami marip. Nek arepe Rene langsung. Oh iya Ini, ini, alamatnya Alamat Iki, Lens. Pokoke jalan terus jo di elemen-elemen Elemen, tengah. komplek Bukae elemen. mari
Baca duhur. Baca duhur. Lah isu soalnya repot, ya iku nggak dadi apa iku soalnya isu. Apa lah isu? Aku suwun lho rek ya wis umur ini Terima kasih bisa sukses sampai selalu. Dore sukses sampai merambah nasional. Amin amin. Ya, Dan ini tetap konsisten. Amin amin. Iku konsisten ini. Jangan levelan lah. Amin amin amin. Karena dicontoh iku konsisten tapi tetep ngene-ngene Oh, ae. jadi gini loh rek, ya itu mang balik meneh ya titik ae titik. Asine dengan kondisi apapun, kondisi apapun dengan gaya kita tetap. Ya orang itu menilai tetap. Padahal gak ron jerone remuk kan. Wis iku tok wis. Wis. Makane awak dhewe lek kepengin ya konsepnya ngene-ngene ae tapi bertahan suwi ngono lho. Sip. Ya wis makasih juga es coklat. Man, coklat. Man. Sunan pangeran sing balus man. Man. Apa cosplay sing balung man. Tak rono kon nang konten on. Iki engko nek misale iki cocok digawe pas bulan Ramadan ya. Oh, iya. Oke, Mas. Kemo ke lek wartel. Wartel Pas jam 12 siang cocok iki. Iya, cocok. Enak seger. Wis ya. Makasih ya. Sampai ketemu lagi. Thank you. Dadah.